Mbak enakan lauk pauk apa lauk bawuk? Kok isone matane jancuk? Iso-isone pitakon opo? Pitakon modelan opo kok ora tata matane slonjor? Janan. Ya wong jelas-jelas enakan lauk bawuk. Aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kerjaan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono ki jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kok golek utangan terus. Aku ora iso. Mbak, cowok idamane sampean sing piye? Hitam manis. Kaya aku lho. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Jal sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten iku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku ki menggagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingan kuwi apa ya, Des ya? Malah diguyu tenanan kok enggak suka aku. Sabar. Obat mana? Gringgingan. Malah ngaget. Tak jawab aku gue dhewe, Jo. Lho iki ngerti apa ora malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi tak tekoki kabeh ra enek kok, Des. Mangkane tekok awakmu kuwi, Des. Kringingin. Iya, Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Des. Cepet-cepet no lawang to broso-broso no kenal pot, Mas. Cepet melawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki aku gak roh. Lho gak roh. Cangkemmu karek gawe uslak-usluk metu mbakmu. Ngene iki panggase wedok harus dadi gedibal. Allah, cek dhewe yo gayer. Ih, nyapa kok gampang nyapih bocah umur 6 tahun daripada nyapih bapake. Yo iya to. Lah kok iso ngono? Bocah umur 6 tahun iki bar disapeh bocah lali. Dolanan dhewe pinter, gak usah mik-miken. Nek nyapeh bapake lak bahaya. Lah bahayane nggo ndi? Nek sampe mik wong liya. Ya ora apa-apa nek padha karepe. Mas, Nyapa, Dik? baru pulang? Iya, Dik. Kok telat? Lembur. Garapan karek saiki lho dibarne pisan. Lembur. Iya, Dik. Lembur apa kemana? Ngelembur, Dik, terus mulih dijak nongkrong cah-cah lho. Nongkrong dulu. Iya. Sama siapa tadi? Ya karo cah-cah atau karo sapa neh? Teman-teman toh? Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh, Mas. Lah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Kayaknya dari temenmu dulu, Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat neh padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah ndak.
Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo ngono. Ya dulu kan aku belum tahu lek ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Diogok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel ae lho. Kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ya ndak cemburu aku. Padumu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Endi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya, Kamu datang ndak? Kapan itu? Minggu sok mben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe yo ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja mas. Alah sedelut ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Ndak bisa aku, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko yo ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu ngerebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan lho wis ganteng. Udah sampai sekarang kamu bergadus. Kok dibilang aku rugi lek ngerebut. Iya, aku paham kuwi. Wis senajan no kucritmu kuwi cuwilik mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bendang gedhi. Wis nek mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya, Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Wis bola-bali aku ngomong karo kowe, nyambut gawe iki sing bener. Iki yo bener ngono kok. Ngerti nek arep bodo nyambut gawe do tangane digegem. Lah nyekel pancol nek ra gegem piye begar yo jeblok goblok iman. Do butuh duit ora kowe iki? Butuh. Heh? Lah yo butuh. Sampung urung do nyambut gawe. Yo durung bocah ngono kok. Ya we do pringusan do ora gablek. Emang kamu pernah ngasih aku apa? Coba sebutkan satu aja. Manuk sak ndok-ndoke ya yang udah kamu berakot sampai-sampai telur aku hilang satu. Itu aja kamu udah lupa. Kamu buta ya? Aku nggak buta loh ya. Lebih baik kamu buta selamanya. Jadi kamu nggak rakus ya. Jadi gak usah telepon lagi ya. Aku nggak pernah nelpon. Enggak telepon gimana? Orang kamu telepon terus pagi, siang, malam sampai-sampai ketahuan istri aku. Istri aku sampai marah berat hingga dia gak mau dikeloni lagi sama aku. Itu gara-gara kamu. Kita tinggal bikin anak aja, kita atur jadi keluarga baru. Orang kalau ngomong asal jeplak, emang gampang bikin anak, bikin keluarga baru. Aku udah loyo ngatasin kamu, aku udah gak kuat. Kamu mintanya macem-macem, kamu minta perlakuan yang aneh-aneh. Kita diperlakukan kayak gitu. Lah yang minta gaya berdiri, gaya nungging, gaya tengkurap, gaya terlentang, gaya kodok, itu kan kamu. Lah aku nggak kuat lagi, nggak sanggup lagi ngatasin kamu. Kamu terlalu agresif, tau nggak? Dah sekarang kamu minta apa? Kamu maunya apa? Bunuh diri. Nggak usah bunuh diri ya. Kamu udah banyak berbuat dosa ya. Jadi kamu belum sempat bertaubat. Maka dari itu kamu mulai sekarang bertaubatlah ya. Sebelum ajal menjemput. Makanya kasih sayangin, jangan cuma buat anak, buat anak, buat anak. Kasih sayang itu hanya untuk anak dan istriku. Bukan buat kamu ya. Jadi lupakan saja hubungan kita. Biarkan hubungan kita ini ya menjadi kenang-kenangan buat kita berdua. Terima kasih kamu sudah memberikan apem yang tebal manis legit buat aku. Ternyata apemmu itu enak ya, gurih. Ya jadi terima kasih. Jadi mulai sekarang kamu jangan cari aku lagi. Oke? Cuacanya wadem. Enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik Bakso. Enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya. Enaknya bakso. Ora ya padha ae.
padumu kowe mancing-mancing ngono lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, aku yo bakso, ora liya-liya nek bakso. Ha. Ayo bakso yo, bakso. Taktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo bikin bakso yuk. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu kan. Nak lo nyang pang bisa ngalih pes pang bisa ngurus umah pang bisa ngatur pes pang bisa ngurus banton pang bisa masak pang bisa mepayas pang bisa sabar pang bisa ngalah pang harus bisa mah betelah. Mbak, Ya mas? masih gadis atau janda? Canda mas? Sudah berapa lama janda? 5 tahun. Terus gimana rasanya janda? Setiap malam kembut. Mbak, sampean rondone selamat toh? Yo. Sampean kok ngerti ya, Mas? Yo ngerti lah, aku lo kenal karo Slamet. Padahal kuwi rahasia lho we. Rahasia lak kanggo wong-wong toh. Kanggo aku ya ora. Sampean kok iso ngerti nek aku ndek tau rabi Mas Slamet. Lah wonge lho cerita nang aku, makane aku ngerti. 2 tahun Mas aku dirabi karo Mas Slamet kae rumahmu. Lah kok kilat men toh? Kok morong tahun nih? Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho, mbok rasah dieling-eling. Sing ditopo cahe saiki. Lah nyapa toh kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu toh. Jan, gak nguati wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kewalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah digetuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek ya ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus ya ora mampeh, karo Mas Pur ya ora enak, karo Mas Imam ya ora puas. Wis to, nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Ma, Dalem ayang papi. mama lagi apa iki? Lagi pargoy. Parkoe apa? Kena nyuci piring kok parkoe. Nah kok masih tanya lagi ngapain? Oh, jelas-jelas mami cuci piring loh. Itu makanya mata itu ditaruh di wajah, tapi jangan di dengkul. Motorku tak dekek bun-bunan ora nang dengkul. Celali lho minggu bengi maljum lho. Tahu lah malam Jumat kenapa? Loh, malam Jumat kok kenapa? Malam Jumat itu nanti malam Tommy kok. Ya malam Jumat itu ya malam, tapi gak ada malam Jumat atau sore-sore jam 3 gitu loh. Maksudku ki nanti malam ki nyicil lho, Mak. Wis dong ora to? Nyicil gimana toh? Lek ngawur. Wong nyicil gimana? Kok udah takon marahi meneh Tommy. Sarungmu itu loh pindah ganti nang celana sana loh. Wegah penang nggo sarung ora ribet. Ini kompretmu lek terbang gimana? Terbang yo ben to kok. Nanti malam mami mau pakai apa? Ah, yo pakai mprite papa, oh, mosok pakai apa? Udah mandi sana loh. Yo tak mandi, pokoknya nanti malam aja lali lho. Iya ya Allah, kok pakaian omah. Dek. Ngopo neh? Wis munggah pintu cek kurang. Ya enggak.
Sampeyan iki lho lagi opo? Yo macak, dandan ben ayu. Ben gak kalah saingan. Amit-amit jabang bayi. Model koyo ngono kuwi apane sing diremet? Ayo di mak. Aku soalnya gede, cita-citaku pengen di bojo loro, Mak. Hah? Bojo loro ki mbok kenapa wae? Sing siji takon ngewangi masak mae. Sing loro takon ngewangi mbah mae. Terus nak bojomu loro? Engko turumu karo sapa? Aku nak turu karo mae wae ya. Lah iki lho, Pak, anak sing berbakti karo wong tuwa. Lah terus bojomu makan turu karo sapa? Yo ben turu karo Pak Ewa ya, Mak. Masuk. Sampai mirsani ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbah. Umpamane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Dadi bojoku penak, Mas. Sampeyan sing lumah, aku sing ngobah. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah, aku ki ora umuk, Reng. Tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek mben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya, terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP meteng. Gak iso blonjo, aja ngeloni rondo. Ancelan karo wadus lemburi omah oke. Wis gak ndek dhuwit, dadi garangan pisan. Krungu kupengmu, Nara di duit ki rasa aneh-aneh. Rasa ngeloni rondo ngono lho, ya. Krungu. Abang Duda. Apa sayang? Abang Duda. Nikah yuk. Gak mau ah. Memangnya kenapa? Punyamu pasti sudah longgar. Ayo di mak. Cawatan pora ngono ku, Mbak, Turut ketetel ngono ki cawatan pora. Bocah kentir. Kentir piye to? Aku ki takon kok. Ora ngerti. Aku ki ngarit. Ngarit. Pengganku metotak-metotok ngene iki ya. Lele aku ora cawetan. Sapa ngerti ora cawetan? Jenengmu Rici. Jenengku Tan Jaya, Mas Tan Jaya. Kapien. Bocah tekokane ora genah blas. Ora genah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketetel ngono ku gawe cawet pora ngono lho. Aku ki ngarit. Ngarit yo. Ngarit ngene-ngene iki metotak-metotok. Ngene iki lek misalah ora cawetan. 1993. Kok iso-iso nek cawetan ora. Sapa ngerti ora cawetan? Aku ora cawetan. Ora cawetan tapi swalan yo. Swalan. Kok iso tekok cawetan ora? Wong takon ki apa salahe to? Mumet dasku. Langsung mumet. Kok iso mumet ki lho? Lah wong kene iki penasaran kok. Ya bocah lek tau di sampluk garan arep ini lho. Cawetan ora lah rumasane ya Allah. Sing santun, komene sing santun. Nggih Mbak nggih, ngapunten sing kuwatah nggih. Nggih Mbak, soalnya kan cuman takon tok ngono nggih. Maaf, mohon maaf. Oke. Sing santun, sing santun, sing santun. Awakmu apa ora isin to gandeng karo aku? Wong aku iki ora ganteng. Sapa sing ngomong nek sampean ki ora ganteng? Jare wong-wong kae lho. Sampean iki ganteng kok, Mas. Sawangan sing tenan to. Wong wireng kaya ngene no kok. Ganteng, arep ireng keleng-keleng. Tapi adik tetap cinta karo Mamas. Tenan apa ora? Engko ning mburiku aja-aja omongane beda. Mas. Dalem. Mas ku sing ireng sing manis dhewe. Mbok ora usah muni ireng to. Gawe cilike atiku lho. Wong nek suwi ora kelon kuwi bahaya, efeknya sangat luar biasa. Tak dudoi ciri-cirine wong sing suwi ora kelon. Nomor 1 kuwi pikun atau lalinan. Dadi wong iki dijak omong ki sering gak nyambung. Nomor 2 imune ora stabil. Nomor 3 ora semangat kerja. Dadine iki
Karena kurang, kowe dadi ora semangat kerja, gur turu klontrak-klontruk kaya gak duwe semangat untuk hidup ngono kae. Sing nomor 4, gampang emosi. Dadine iki kesenggol sithik langsung nesu. Sering muring-muring dhewe, dadine iki ora iso disenggol. Nomor 5, keriput ning wajah, dadi ndang gampang tuwek. Iki iso nomor 6 sangat bahaya sekali. Iso edan suwe-suwe. Soale apa engko iso-iso ki nganu saking kuwe ngene karena gak kesampaian, iso-iso kan pikirane buanter, edan iso ndambiang dhewe, omongan dhewe ngono kae dadine ngalor ngidul, ngetan ngulon omongan dhewe. Lah iki sangat bahaya tenan. Sing nomor 6 ki lho, efeknya sangat bahaya sekali. Dadi yo Besti, kanggo kowe nak ninggal bojomu ki rasa suwe-suwe. Wis suwe-suwe iso edan tenan wis to. Soale kurang. Dadine ki wong ki ora kok butuh duit tok. Jadine yo butuh duit, ya butuh kuwi mau barang ngono lho dadine. Oke. Tujuane wong rabi ki apa ta, Bu? Yo gitikan to, Pak. Lambene lho. Lambing ngisor pondur. Malan. Tujuane wong rabi ki ora mung gitikan tok. Nek mung ngonoan 300.000 lho. Pirang-pirang full service. Tujuane wong rabi ki 1 ngibadah, 2 buka dalan rezeki, Ping 3 buka dalan bayi, Pak. ujung-ujungnya yo gitikan meneh. Jan. Nah, Apa? gajimu piro bulan iki? 2 juta jen. Kok mau kene aku gur 1.980.000. Sing 20 ning ndi? Tak nggo nggek, cepak nggo nggek. Maturane tak nyewa pura. Apa cukup? Ngerti ra cukup banget tek kok tuku bensin lho. Emange motor kena duyui. Ora usah ngegas to, no. Gur tekon iki lho. Asu wong itu banget pengen menangi dhewe. Kok nyera. Kita akhiri ya cerita di antara kita. Timbang bedino eker-ekeran. Dari awal gue wis ngerti aku wong elek. Tresno yo pemandang rupa. Ora kena diatur. Lah yo kuwi lho sing ra kena didandani iki. Kowe iki pengen menangmu dhewe. Tapi gue ngeyel jadi ki aku. Jadi gue iso nopo aku pengen. Lah tak kira berjalannya waktu awakmu iso dadi apa sing tak karepne. Ora usah nangis, wis jembutan gembeng. Tapi nyatanya apa saiki? Biasa tak kayak hati. Malah koyo itel. Ngerti ra? Kowe iki malah koyo itel. Kok jaran? Lah wi bekakasmu lho nyapa mbok unekne. Ning matamu aku serba salah. Kuwi lah rumangsamu. Ngene salah, kono salah. Lah sing jenenge pasangan ki apa ya arep dudune dalan sing elek to? Kan ya ora. Dadi wong lanang lek ra niat tenanan ki rasa sok nyedeki wong wedok leng-celeng. Wis lah diterusne dina-dina isine ya padu. Sing apik ya bubar.